Bruh. Hah? Hah? Pak, Apa Ibu? wong lanang kok HP wae. Sampeyan ngerti ora? Nah aku enek sing beda. Beda apane? Masa aku ya padha wae? Piye to ki? Iki lho klambiku anyar. Direwangi mloka, mlaku, mondar, mandir. Oh malah ora ngerti. Ngono ku diloroi. Apik lah, pantes lah, apas lah. Wong kok HP wae. Wong lanang yo ngono kuwi. Mesti ajek. Oh alah klambi anyar toh. Iya Bu, apik. Pas. Ah, telat. Mau dikongloroi, bareng diloroi malah muni telat. Ngono ku yo pas aku lagi metu mau, pas diloroi. Ya wis, baleni mlakune diacake wit kon jero. Tenan lho Pak, oh tinggi tenan, awas nek gak mau inti. Iso yo. Piye Pak? Sip Bu. Iya Bu. Nak diingeti ternyata ya ketok pantes. Ketok apik. Ketok ayu lho Bu. Kowe kok pinter pun milih model. Aku kok Pak. Tapi iki jene sing kurang ya Pak. Apa nek sing kurang Bu? Gamis ngene iki kan pantese sandalnya jinjit ta Pak. Mosok sandal jep. Ya terus? Ya tuh kok napa? Yes Bu. Ya ki, tuh kabeh. Lah kok akeh men Pak? Ora apa-apa. Engko tuku sandal karo sak tas sisan, warnane padakno ben serasi. Suwun ya Pak. Ya, Tapi mosok makan dhewe Pak. gak karepmu. Yo terno ah. Kaya musuh cek ngrepotno. Ya saya.